apa? Pagi-pagi betul kalau jam piro? Oh, jam pagi betul, Mbah Kemi lagi. Mbah Kemi lagi ada apa? Ini rempah menyok, guys. Rempah menyok. Anget-anget, guys. Digado mak damis. Iki aku udah sore rene, aku ora sido, guys. Mbah Bayem kesuwen. Alhamdulillah. Aku tuh sore, engko sore tak kena mak damis ae ben dikel dibobor. Terus apa karek sampean? Ya, matur nuwun ya, Mbah. Mbahnya belum sembuh. Sembuh wis, Mbah. Oh, alhamdulillah. Muga-muga panjang umur, Mbah Endah rezekine akeh, Mbah Damis rezekine akeh. Amin. Pak Jabe nang waras, sampun padha anakku wasamurat, Pak. Pak. Sopo neh samurat? Eh niki anggaranmu tak godhok kelor ke Pak Jabe iki ngono kuwi bendina. Tapi saiki penak ya. Ya alhamdulillah mak anggaran ngenang ini mak. Godhong kelor kuwi. Iya, godhong kelor karo apa mungkin lho? Kulit manggis, guys. Iya. Karo suka teki. Oh. Digodhok banyu sagelas dijekno karo setengah gelas bendino kok jute anakku yo yo ora ndek blenger kok. Mereng seneng ngono kuwi anakku. Lha iya. Diombe anakku le nganti tetep-tetep mak wis ngumpi tok mak aku. Masa. Mbah blok-blok kalau Mbah kok Mbah. Apa-apa guys aku tak iya guys aku ndek duwe go jagung tuku sawi guys. Wah jos ya. Iki madame sangat-sangat. Aku ngene ngono. Menyake dhewe iki. Iya, menyak. Mbak, kowe duwe lumbu sing enek isine ngono, Mbak? Kowe arep tak paculo, guys. Aku tuku, Mbak. Ora sah tuku tak kei. 10.000. Tak kei aing, pengen kowe ya. Ngidam. Ngidam sari. Oplok-oplok, Mbak. Gerene. Wongnya anaknya panas. Terima kasih ya Pak. Maka ini gue tuh nih yuk retak untuk ini guys. Orang kayak gue kok. Lain untuknya tak anu guys. Prokal. Oblok-blok guys. Kan panggang pak. Sus iki jelok. Oh, gue mau kabe. Sagu bilang madames. Ya, awas. Sampreng ya tak isain gue bisa. Ya wes tak gondol. Yes. Mbak Kemi itu iwak panggang gudi guys. Iya kan guys. Alhamdulillah. Lelenek mentok iba aku mangani santen mak. Yo, makasih Mbak Damis. Mbak anu Mbak. Suka jua aku nguin. Lah iya aku tuh mak anu Mbak Sri Ami nek mak. Lah iya. Nguin lu. Wah kurang tambahin banyu sak jebul. Oh oke. Ben kan gak sedino guys yo. Lah. Lu nangis sedino Mbak. Pengiritan duwe angel. Enak mbah kuwi, Pak. Kuwi Pak kanggo wong anu ya Pak ya konti Pak. Juwono. Dikirimi Arifin 3. Pak Sumarno. Pak Sumarno. Mbak Endah Midam. Terus bal pendingi pas kok kene. Pengine balik rene nek. Ngidam ki ngelo mbah dene bar loro awake lari pin pamer awake loro. Awake loro kabeh yo loro kabeh. Awake loro kabeh loro masak sing ora le. Yo muga-muga tak gramyang ngono yo. Biasane nanggonku awake njabut bayem. Apa dikonten nang kono guys tak anteni nang. Wis panen. Wis panen rong dina. Yo ijek. Oh ije, yo mau bagi, oh berarti yo. Dek iki ya bingung ini bau penghubungan, boleh konten. Guys, wes. Wow. Sampai lu aku wes nang sawah. Pokoknya nggak sedih, pokoknya aku nang sawah. Yo golek konten deh. Tahu, oh bayem. Mbah Kemi iki di konten ini los ae. Los ae guys, nanti oke ya. Tidak ada berapa ki dolanan nuki lo Mbak Pak Sam kok tak cilik. Nomor siji kok guys aku. Ndak iya. Nomor siji kok ngono kok. Iya. Iso. Los aku iso Mbak. Ndak iya le Mbak. Lah iki Mbak Kemi yo mau ae. Aku ora iso iki Mbak Sam. Iso aku game. Lah kentuk boneka apa ora? Aku anu guys untuk ora dikek boneka, ajare kurang sithik nomor sijine. Wah, no. Oke lah rong. Tenan aku jak. Buat garap. Ora digarap, guys. Seneng kok ya, Mbak. Seneng kok tuh pamon tor. Nyeneng mawak kok. Kok jek ta kok. Mosok seneng ya. Mobil ya. Mbak Kami iki jejak mangan apa ya mau, mangan apa ge mau. Mau aja seneng Mbak Kami iki. Wes dikira kuatre cukil. Ndak. Ya, ngono aku gak setiki piye lah ya aku yo. Tapi kene saiki awake wis mlumur ya, Mbak. Alhamdulillah. Nama ireng mak yo. Wis mengke bendino rono rene. Iya. Wis kena srengenge, wis abang cangare. Wis mar anu mak wis tebat-tebat. Berarti iki godhokan maksudnya godhokan Jawa ngono lah maksudnya obat. Sing ngandari sapa kuwi obat kuwi? Ngandari delok HP, guys.
Oh, tutorial HP. So, meniran pawai tenan Mbak. Sangis. Nek meniran iki kanggo apa Mbah? Lah mbah jare kok nganggo pegel-pegel kok ndek mari ngono jare. Ngono. Mulane tak kek meniran terus. Godhoge. Godhoge sak ujote, Guys. Sak gelas karo setengah gelas. Ngono ya. Iki malah tak godhok kene iki. Ben ade mangan. Wis mbah obat apa? Kok obat apa ae pokoke. Herbal-herbal obat. Kunir putih dikedeni. Wis mlaku-mlaku ya rodok banter ya Mbah ya. Banter alhamdulillah mangane ya kondok nuku kok Mbah. Mangane ngrakeh ya wis sehat, Mbah. Pokoke mangane ngene iki kurang ya, kurang dikit, pengen gak pengen nyumklo jangan apa iki kurang dikit, Mbah. Bloke di. Sambel kuwi ya dikurang sithik. Enggak lah, Mbah. Nek kowe iki iki wis tuwa, Pak. Nek ane iki cek bocah kok. Mak, terima kasih ya. Halo, ada apa? Ada apa ini? Itu lah itu anu. Oblok, oblok. Guys. Urung budal lah, Lek. Halo, sayang. Lek Sri urung budal iki, Guys. Salah. Ora langsung kowe. Lah nek sing mangan iki. Kate ke bayi. Kacane duwe, Guys. Awas. Ya ora apa-apa, aku los kan Mbah Toi biasa. Biasa. Los pokoke. Balane-balane anu. Sawah, Guys. Entuk irene terus sesuk irene. Dongkang sawah. Sawane nang sawah ae mbruk, Pak. Kamu yo wangi ngepel. Eh, ene wae, Guys. Iki bayem dhek kok. Makasih, Guys, yo. Heeh. Mbah kene. Gorengane anakku yo dikeki. Am. Pak kalem yo ngono. Mau ni menengah ni, aku tu ya. Yang ini pun dia ceramui. Isehati lah kau. Mau ni lagi. Ising piring yo ngono. Mau ni kurang ising yo. Mau lor yo, pukul pekan ngono. Lungguh nyandak piring yo. Piring yo, pukul pekan nyandak piring. Aku kumo nak ger. Lungguh nak ngetungkrut nenggok apa jenis Pak? Rondan. Kui lo nenggok rondan. Yo ngetungkrut neng rondan. Kak kumo gue. Nyekel anduk nyaut set ngono yo. Lo dari nyekel anduk. Allahu Akbar. Bar. Jos. Kopi aku ora oleh kulitane. Sing ra ngulai iso. Anget-anget. Ya siji loro ora terus sak tompo mbok entekno kuwi lho kok. Lah ora oleh mangan opo. Tapi nek bengi iki jan wis gak mangan, Pak. Waya turu ki istirahat. Ayo Pak, aku ajari numpak mobil, Pak. Suwi gak tahu kok ya aku. Ora-ora kok sedelok kok. Mbakmu enak wong. Kowe kan cerita kawan. Ndik bengi iki lho aku ki disiksa Rafa lho. Jam piro? Jam 2 lah nggih turu. Kan magrib kan ngantuk turu, antek sedelok. Terus kancilen tangi jam isa tangi lah. Jam 1 ya. Tapi aku siji piye wong bengi mataku dijledet-jledetno. Jaluk neh. Aku gak arep ayo nenggone Mas Pipin wis bengi le, iki nenggone Mas Arifin. Besok ae yo, iki wis bengi. Ya wis ah. Ya udahlah ngono iki, Pak. Sauran ya udahlah. Terus neh, apa neh njaluk apa le? Njaluk mie le, wis bengi le, aja njaluk mie yo le. Wetenge kok nek sakit ki ndekmu kan wis mangan mie, wis kena dituturi. Wis, gak semaur nyelimur. Aku turun kene mataku dijedet-jedetno. Bangun, bangun. Bangun ya Allah, aku disiksa. Kon bangun, tengok-tengok aku njunguk karo teklak-tekluk terus dijeledetno mataku. Ayo le, bubuk le ya. Ayo. Bos, antek jam piro setengah luru. HP, jangan HP le, mantane nanti coplok. Kowe rondek iki kae cerita apa ora? Kowe nenggo HP kan diceritani nek matanya copot. Aku meneh ngono. Copot. Iya, copot. Aku ngono. Iya, ngono iki nek matane setane iki gak ana. Wis. Iki jajar rasane piye iki? Mbah Kemi. Apa iki men oalah pelas anu apa rempah yo rempah telo rempah telo nek cilik iki enak enti menyak e dhewe ya menyak e dhewe tanggane oleh lha wong mbah nyoe wong sregep cah
Pangeran mlumbe ke sawah. Tandurane nang Pak nenggokku lho sawah Tegal. Apa enak? Enak kabeh. Aku ngenek dong telo enak. Ya kok kira-kira sing dagangane sing wedok ku yo tanduri. Terus apa lumbu-lumbu sing entik ngono ku yo enak. Aku lek dipekno. Banyune kok ndi? Tenti banyu ya. Duwe dhewe sak. Ndi sumur ya. Duwe sumur dhewe. Kuwi. Jati. Jati yo enak. Nggo gawe omah. Wis nggo gawe omah. Wonge renes kok, wonge mari tangane. Enteng. Tandur apa-apa mak rono-rono. Monggo kami seneng nang sawah. Lanang wedok wis regep kok. Regep budale sawah. Ngene iki daerah banyak ya. Capek ya sekrep kok. Padha. Regep mak itu. Mbok aku kenal capek iki. Nemen kan. Sregep iki. Sregep apa ya? Tak golek sregep apa. Cipok. Wes mungkin wis dadi jodone. Cipulet ta kok. Tani. Di sawah keter. Ya iso ya, Pak. Iso apa ora? Iso. Iso. Didol. Nah, tapi ini biar? Iso ini didol. Iso ada. Wong baik lho. Wis dipasrahi. Lek sawah iki nek mbok garap-garapan. Kan cek manggon awur mae ya, Pak. Pake mae saras-sarasen. Kalau mae sawah yang garap ora sarasen. Wah. Enak merdahi neratan. Besok kok saya enak. Ngiramu. Rasanya ambek nyentok eh mak wis. Ya ambek wis kok. Ambek sego yo aja sakne. Jangan oblok-oblok sebelum ngerap. Ya iki lapi melalapi bayam ya enak ger. Nah, kamu yang ger panen sih kayak ini ya. Heeh, eling kene yo. Jagung rak teng jagung bogang-bogang godhokan mateng yo terus. Ora dikeki jagunge, dikeki jagung bogange digodhog. Heeh. Mobil min. Tapi yo wong gelem gawe rene berarti yo. Yo wong iki ngelingi ngono kuwi lho, Pak. Balas budi. Balas budi. Tapi imbalane ya ngene yo. Imbalane enak. Iya, ayo. Wong balas budine ngene, Pak. Nek menawa yo kita critani Mbah Kem iki anake loro, bingung. Utang duit ngono kuwi paling ki yo kok kuwi nggih ngono kuwi kadang dipikir wong iki nek tau di repoti wong kan mesti mikir eh mbok panen apa dikeki tondek ae yo sapine yo diopeni yo berarti akeh utang dekne ibarate utang duit ngono kuwi kan yo suwi to nggih suwi sak duwene aku yo sak duwene ora tenage utangi mau 2 juta terus 2 juta seneng anu kok Pak kok tak dolo kalung mak yo Rene, Gugut, Eni, lambah kami kuih. Untuk duit kau ngoni permesai, wakil lu gen. Oke ditulung karo permesai, oh alah, Mbah Kemis, lirotan, aduh lopo. Apa aduh lopo, sawah gua tinggu pangan nak yuk. Gak mangan. Babar bisa nurah mangan ya. Mangan nih kau kuih. Bisa nih, tau tali. Orang masalah. Aku kira tibales ora apa-apa ngir, tapi yo kuatine dhewe aku ndak yo jalu. Wong sing gelem-gelem rene mungkin kayak iki aku yo ora jalu gitu. Do gawe video yo monggo. Aku nek kon bales-bales ngono ki yo iya. Gambar kowe padha karo bales posting anu aku. Lah piye le, Pak? Lah aku nek ora gelem ora kobring lah wis lah. Nah, aku nak rati kei tetep potonganku laku yo orang dewe leh, teruk kebue. Aku yo welcome ambek wong nuk wong kaya kok gawe pikir kan ambek aku mongko. Dan bener dewe lah, wong itu dia nyetetel. Kalo bayam itu lo ngarep tu gue lalap seger gitu.
Wong wedok iki njaluk bener dhewe, apik dhewe. Kulo ora enek wong iso njaluk butok dhewe. Gak enek. Paling bener, paling apik. Arek ana sing nilai. Nah. Dan wis tak nilai ngene, tak nilai-nilai karo bunga. Kak bingung aku. Ngulek sering nyarutang kuwi. Tak duduhi wonge nyarutang. Utang duwe engko sing utang nek damis silakan. Nek enak ke enak itu utang nyopo. Nek utang sak dijonggolan iki. Utang akan, nek dijonggolan yo. Monggo. Pakai. Lah utang apa kae, Pak? Polan utang apa kae? Lah ora dijonggolan iki. Sertifikat. Sertifikat tok iki. Utang meriah kae, Mas. 100 juta ya yo alun dilebokno bank ya, Pak. Duit apa lah? Kok sawangane kok. Ya kene ya, Cek. Ono dene dera karuan. Duit nggo mangan sithik. Nggo konten sithik, nek ditang tangane dulure yo. Monggo, lah nek utang puluhan juta ya terus di gambar apa nih papa? Ini mergawe nungsang jembalik. Nek listri utang sidik ya nyaloko. Nek sidik nek ape kono utang ariping. Kak ya wis tenak. Ikut cekel apa? Bayum. Mbak Indah. Tak panganti. Iya pak. Nah, ya. Aku pakai eling kowe. Enak. Rempah iki mbok trimo mbok apa dek nyambel? Aku dek nyambel rempah wis enak era guru-guru. Anggep kowe latihan nyoper no luben gak lali. Rapar. Jan iki aku ya wis iso. Mbak Mur gak menyang wis jam 7. Nyang le. Wis jam 7 engger resik-resik engger. Rasa-rasa yu sak koberku. Itu sing tak canda. Enggak kan? Enggak, masuk sedino sadeng. Tak luru ini dari panas apa mana? Ya, luru kape panas. Tapi tinggal mereka. Enggak, yu masuk sedino mari. Iya. Mangkor sapa, cah? Kulah anak esih, kulah belajar. Lagi. Besoknya apa tak tinggal? Apa enak acara? Wis pak kok mbok concongnya omong apa? Omong ke kleru pak, aku napas ono kleru. Mare keminter dan. Terus tengok. Nggak pak, elek-elek pak. Kayak gambar tengok lagi. Omongane. Bener dewi. Ngewong ini kian tingkah plek sidik kler. Nek nah, kowe kleru yo. Nek kowe apik ae. Apik ae. Wis kapan aku metu. Lah wong kuwi diloroi tanggane. Pi nek wong tuwek iki eleki. Kita cerita dong iki gremeng. Nek aku ora nek Pak Jabrik lor atine. Lah omong-omongan iki ra tau arang ngono lah yo, tonggo omongan siji loro. Anu yo, plek, wong iki nek wis tuwek iki yo. Anu yo saleh. Elek meni ngono. Iya, kaya kowe kuwi wis tuwek. Elek nek mlaku sengkleh. Meletor. Ngono iki nah. Sebrak nanti ngono-ngono. Lho kowe iki ora tau omongan arang. Ngono iki nek omongan kuwi aja menyinggung perasaane wong apa. Lah ora lah, Dek. Yo ora tau omong mbek aku. Aku liwat yo. Pekoh aku tiga nol, aku mendek set melorok dia melayu lebu. Yo, wes tiga nol nol, yo wes orang tiga nol nol uang aye kok. Terus kue terus bandes, berarti kue kan kue dijak kan kue disarana dijak omongan alo. Dijak curhat, apa dijak curhat, terbuat lekak ya. Berat. Oh, kan aku tuh. Tua ngelak. Iya mau wis tuwek nek relek yo mbok saurane ngono. Mlaku bengkong kuwi terus kok ngene tak terokno ngene. Lah mulane kowe wong nek mantan mulane kowe yo komong anem nek
dianu uang ki yo opo aku kepiring yo ngono omongan nggo YouTube ngono yo aku kene dianu YouTube padha ae aku yo diucap YouTube padha ae nek kowe kan ora end frame kok YouTube kan arang lah kuwi ngene salaman ngene kuwi dosa makeh lewang yo loro atimu lho. Wong bodho-bodho kok ora mri. Eh iya bodho-bodho semenika kena ndek rubut ngono ya wis ya. Singkat ngono lek diga. Dosam akeh. Lah kok ya pembelaan diri. Iyalah. Lah kok koyo ngono, jawab yo penak. Iya ora apa-apa. Kowe ngarani aku ngono, sing ngarani kowe menungso pakanan sego bodho mbakku. Wis los. Oh, los lar atine loro. Ayo loro. Lah kok ya ngono. Padahe wis tuwa iki yo elek yo. Iya. Yo pengkor koyok kowe ngono iki yo opo. Tapi dite. Dek yo gak yo ngajak julat yo ditangono yo meneng arep opo. Iya yo yo ngono. Iya yo kudune iki yo ngono iki yo nenggo jero lah yo pot. Kowe iki yo muni ngono tapi kan yo doae kowe yo lara ati. Yo. Mah bolo ndi iki? Bol ora bolo kono ora bolo kene aku dhewe yo padha ae kok omongan sak omongan kleru. Padha wis gak apa-apa. Ora apa-apa, wong kuwi kabeh kuwi kanggo belajar hidup, belajar ajaran, pelajaran wong urip. Belajar. Terus awake dhewe terus putus asa. Ora bakal putus asa. Ngono ae. Oh, omongan ini yo gak apa-apa. Sing penting iki. Angger iso mangan bendino, dikku nang ndi kecok. Karen tak ngono tak tas. Ayo nang resik-resik nang Mbak Mur nek kok mbah-mbah ya nang mbah-mbah kok omong ae koyo dukun. Wis. Dukun tabul iki yo.